Nun sembah nireng ulun kapurba risang amur pingrat Mring sahanan ingkang mringkanan siang kasih mawe buka kang sawegung Masreng telahan iwang kanan mamuju nyawang Namastu Purba Sidhem. Awit namastu silat mrigiwang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langring glepuk. Estu maksih lestantun lampahing Buddha. Sinandur tutur. Kadelo turu tulak nyorat deng paradya. Winursita ngupama prameng niskala. Karanta diya tumiyeng jaman purwa. Mangga tekap masananing gobita taun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggung Sang Purwengkata sukebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa duweng kula ngemusu rasa yen narasaya karaos. Mula jare wangrasa wani kruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarwe wis sakup carita becik wis gumelar jeneng pangliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Yawang Kartika wis kinur putra teng kawasa. Sahari ratri angidri bawana pura tegeng dosina kila gemanti teman dadi petanganing dina. Sasi marsi windu kang 1 abad. Tetungkulan pangkartu mangkarko sina rambun kaya jaman teng krembyah dadi padhang kutu-kutu walang atuga. Buron wono miyang buron toya. Dadi branan tanpa wijalan. Padang terus sinaring sang bangrut nawing ngarsa merbawani jagat nungging jagat wetan mungup-mungup. Mungging kalinganmu kirabang prengangah. Lamun gaek saya ndila-ndila to bumi. Saya dangu sumrap sang Hyang Araka kantos blangkanan kene ngabang esmu jenar. Kaberbawan sira sang Hyang Basanta. Tanem tukatone juru yuru yamangku guringgung biru moyo-moyo. Pucung gunung itu menang gendanu. Kasiling pramban solonggat lenggut nganti gunung mangkur mega. Tanah dawis dangu seleng kaludasi dene rasa ngopo ya buku garap Tegal Sawahi. Anglur sira tatanom dadi sinambi sendonan sisindenan mikul garul kuni. Anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Markasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dening iki blapapan lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang saya buya turu putih jero kukuwung.
Panandha datar wonten ingkang amadani Kekung ing praja ing Loji Tengara. Nuninggi garis 100 talanto kali 1000 jangkep tenaga krana praja Loji Tengara dumadi saking murup-murup Banjaran. Sinasapan kaya binawi trambi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Begadeng manunggal kapantuk uruting Cakrawala. Mane-mane coklo wisik sawane kineping jurang corong kinepung gusirung kinarya sing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebegaring pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuang rembuyuk royo-royo karang kitri, roe-roe roning klompo bumi subur masiten mawur. Satengah tinandur pangkarep wangkar kawriyan dadi. Burung-burung beban cangkrang sang langit lenggak-lenggok lameh tuwin mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Iline pinara-para mlayune trambi wadhuk binendung-bendung kinarya nglini sawah bang pategalaning Nara Kesma. Mogal panguling tetani bebasan datan ana bumi sak cengkang ingkang sela. Sedaya tinanduran kang murakabi Pandya Bedari Sri kang gelar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangguk Pratiwi. Pategaling goprojo ingkang ngembu godhongane ambyek wae nganti kaya manglumang wit-witane. Pulau kendhem pulau simpar pulau gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingga-ingga raja kaya Dewen Sanjayang Rembaka lamun miangak glaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang angguran jeng malang labet tebih saking tindak Durjana Tuti. Samya sakyek seka kabdi akar keluhuring nusa bangsa tuwin negaring Loji Tengara. Ana kuwi bang gunung anggung tineksa mrih lestari. Rontumura ratu merasa dadi gunung-gunung kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun dinaliti sampun-sampun disanggeman. Sepen tebih saking tindak sanso sinangsaya. Wada winata anane mumat sinamatan duwe dirayan. Suwiji-wiji semapan sedaten ing jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negaring Loji Tengara nalika semulagi mancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir jinawi kemari pangarta-tata Raharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang jagat durku kusih turut atuh kuncarane. Turut kasusuring manca praja. Lah sinten wau. Ingkang asta pusarane kadil bangsa. Negaring Loji Tengara wenangira den ucap nuju siramena sang mata. Dosa 10 nama wis mestani. Jujuluk Sang Rata Prabu Bel Kedhuwelbeh, ya Sang Prabu Tontongsot, ya Sang Prabu Suragendela. Nalika semanten lenggah dampar kencana, siniwaka ngandhep sang jaring para satriya. Nayaka mewah punggawa. Abdi kinasih abding taman keputren mewah abding katumenggungan. Nalika semanten pepandir sagung kang samya semewa, binayang bayang sang jaring para hapsara hapsari kawis ketingal pepandir sagung kang sasewa kaya robing samudring daratan anangga menika tumaranira wiswanira pepantih negaring Loji Tengara kaya sangking para wadyabala wonten sak jamin kedaton negaring Loji Tengara anangga menika tumaranira patih negaring Loji Tengara negeri Sang Patih Bayu Kinara. Najan wujuding patih nanging sandhangane datan prabeda kadidene sang mata awit sangka sugih blekedhu nalendreng Loji Tengara Sang Prabu Bel Kedhuwelbeh mila nayaka punggawa sartane kawula samya den muktekaken anggenipun gesang wonten negaring Loji Tengara datan wonten setunggal kemawon kawula negaring Loji Tengara ingkang urip miskin urip kere mboten wonten setunggal kemawon awit kasugihan sang nata sumambung wiswanira abding katumenggungan rikala semanten ingkang amiyos mewah amimpin kaprajan para kawula mewah nayuga ingkang sami ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit marasa satepu pandhegul datan posela lapet sakadhang para seba ing jawe bludang kendurun tak umbul-umbul keterangan danu ya mondhe mangsa labu mayung megar mendih jamur bareng mangsa rendheng tumbah ngrangap kowe jati ngarep mangsa katiga panenggal tidhem sinem permanem mandring pasewakan negaring Loji Tengara nanten kekudungan datan ana ingkang obah samirana datan lumampah
kapian sumung swaraning pradangga miwah pangling waranggana segera murwani pangandikan tetumbang sing pandika Sang Prabu Tontongsot ingkang dereng kababaring lisan kumanyar mangan goreng goreng mangget tanpa sering mas murubeng langit
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Pos peteng udana myang mansra sarwa rukma renggeng manik Narawata Obro prabanya kangsu merat kenyaring teca lalewaran ler ke larsi sireng tadet wimbo kekondo amrek katiuping maruta separan mangambak kongas lamun sira angga guru kaki hamilya manungsa kang nyata
Enggang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi sokoro lewong apa ingkang was tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana sartane kawruhana ya jagat pramudita ya jagat pangestu ngara manik diraja ingsun raja dadya nyawaku patih sapa ya wah aku dadi ratu kok pangling karo patihku akeh banget patihku kuwi. Masalahe ngene. Ana patih sandangane padha karo ratu. Coba to. Patih nganggo mekutha. Wah, kene ora sangka sugihku ora mungkin ngene iki. Bandaku ki nek menggo trima nggo jajan bendina ngibarati seyuta. Ora entek, ambuk setahun ora bakal entek. Patih Bayu Kinara, iki Bayu Kinara. Wah, suwe banget ora nglakokke iki aku koyo. Patih Bayu Kinara. Sawise sira ngadhep ana ngarsane ingsun padha kanthi raharja sak maratamu, Patih Bayu Kinara. Ya enak nun. Wonten pangandika ingkang ngadhawuh. Gusti kula ingkang sinuwun. Ing Gusti kula ingkang sinuwun. Prabu Bel Kedhelbe. Sinuwun. Kepareng paduka miji dumateng kawula ndangu mening karjanipun ingkang abdi kepatihan pun Bayu Kinara. Awit berkah pangestunipun Gusti kula sang utus Sinun Prabu Tondong Cerot. Ngawur kowe ra. Kowe nek ora sangka aku ki ratu sing seneng gojek karo kawula, nek ora sangka aku ki ratu sing bener-bener merakyat. Wis sak pidanapati lho kowe. Tontong sot kok tontong cerot. Ngapunten sinuwun. Sinuwun Prabu Tontong Sot. Wonten ngarsanipun ingkang abdi kepatihan kepareng paduka. Miji karaharjan kula. Awit berkah pangestu paduka sowan kula wilujeng. Nering sambi kula tebih saking Rubeda. Sinaosa kula radi ngelih. Awit wonten dayaning cepukan werni ijo menika. Ya. Ora apa-apa, engko tak ingoni. Nggih. Kowe mangano sak mbledhose wetengmu. Waduh, ampun. Kula niki mun program 3 minggu mboten ndar sekul. Oh. Medhun 13 kilo. Oh, ngono. Nggih.
Ning emane mriki niki weteng kula sisih ngisor mriki kenging penyakit apa? Herpes. Wah. Wingi pun kula ngidoni rondo. Malah marit, malah parah sinipun. Oh, ya ora apa-apa. Diterima-terimake. Nggih. Engko tak ngewangi bantu donga muga-muga penyakitmu ki ndang mari. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya. Iki patih kok senengane. Wo, kula riyen pemain ketoprak. Oh iya. Kula mboten mokal nek kula kaya ngeten iki. Ya. Selamat tekamu. Wilujeng. Ngapunten, wilujeng sowan kula iki. Angedring lan sasampunipun kemarang kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepoto paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu bel keduel be. Ya, ngatur bekti karo panjenengan ingsun. Ora lan pangestuku wae tampanana ya Teh. Sampun kawula pundi ndadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan. Parang pangestu paduka badhe kula cincang pucake weni. Dumawing widang rumeketing werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging sapi. Daging rah kayuwanan. Kowe ngadhep ratu iki pasewakan basamu sak geleme dhewe. Ngapunten. Ya. Nadyan to ingsun iki pancen bener nalendra sing tansah duweni rasa ndarbeni marang para kawula ning nek wayahe pasewakan ingsun kudu wingit. Woe. Ngaten? Ya. Mula kowe aja celathu sikik, kowe aja kokean guyon sikik. Oh nggih. Engko nek tak kon guyon kowe ndagelo sak karepmu. Oh nggih. Wis waken dawet. Dawuh. Aku mengarep takon karo kowe. Bab napa? Matematika. Kudu. Bab napa? Kula aturi paring dawuh. Aku mengarep takon aku ndek pati siji kok koclok to iki. Gusti paringana sabar. Aku pengen takon karo kowe. Sak ploke aku dadi ratu ki kepiye kanane kawula ana sing komplain nggonku madeg ratu ning negara Ngloji Tengara iki apa ora? Oh. Nek ming perkara niku men kula saged jamin. Jamin tegese jamin arep nglengserke jenengan. Lho. Pak Pidanapati nek mboten wah. Kula omong napa to? Kowe jamin nek kawula arep nglengserke aku. Wah, mboten kaya wah pripun. Pengacu dana terbesar iki. Wong arep dilengserke. Ngapunten. Nek jengandika menawi jengandika paduka Gusti kula Sanata Sira Prabu Bel Ketuel Be ndangu bab tata kitang kamarajan kepripun kawuntane para kawula apa do sambat apa do maida kalih panjenengan kula nuwun sewu para kawula sakdangunipun gesang wonten negari Ngloji Tengara menika samya gesang guyub rukun matsinamatan daya dinayan mboten wonten cecongkrahan mboten wonten padudon ning antawisipun mayoritas ki apa ngatasipun oke-oke kawula negari Ngloji Tengara menika tiyang putri utawa wong wedok ora ana sing saben dina pendak-pendak tuku sayur sing do rasan-rasanan niku mboten wonten. Oh ngono nggih mboten enten sing do klesak-klesik bahas eleke wong tenan apa piye estu leres niku bab uriping gesangipun para kawula bab ekonomi mboten wonten ingkang sambat kekirangan sedaya tansah kacekapan awit tansah sumuyut pangarsa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Bel Keduel Be tenan apa ora nggih leres oh iya engko tak tetinju marang kanane para kawula. Nggih. Merga nuwun sewu. Aku ki nek nileki kawula kuwi aku nek terjun ning dunia masyarakat sosial. Nggih. Aku ki kudu ming kaosan. Nggih. Aku nganggo sandangan ratu ngene iki ya mung nek pasewakan. Nggih.
Nek wayahe aku nyangketi para kawula, aku ya kudu macak, kudu namur kawula. Merga yektine nggonku dadi ratu ning negara Nglasi Tengara iki dhisik aku iki uga mung kawula. Nggih. Banjur aku ki ndek gegayuhan. Lah kok kasembadan. Ya syukur alhamdulillah Gusti iki ngrungokke dongane Prabu Belgedwelbe. Mirengke apa kang dadi ujub kacat lan dongane Prabu Tontongsot. Nggih. Kula niku. Kula sakniki nggih. Kula nyuwun donga pangestune sinuwun. Piye? Negari kula riyen. Kadipaten kula inggih sakmenika dados kepatihan. Ya. Kula nembe ndonga mugi-mugi saged diaspal. Oh iya. Nyuwun pandungane. Ya, siap perkara kowe engko tak sengkuyung. Nggih. Sapa kae? Niki. Ya, niki abdi katu menggungan. Jenenge cobi dipun dangu mawon. Oh iya. Tumenggung padha parayoga sak sewanmu tumenggung sapa kang dadi aranmu? Lono namen pasang Klimantabe. Dinebehno kula ndrindu mawang tawang towang. Linepatno ing tolak manu sinuwun. Parang paduka animbali dumateng ingkang abdipun ing katumenggungan ingkang abdipun Nira Dwiatmaja. Kepareng wilujeng pisowan kula marang sanipun Sinuwun Prabu Belgedwelbe kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sampun kawula pundi. Sik, jenengmu sapa? Inggih, kula punika abdipun ing katumenggungan inggih asmi kula pun Tumenggung Nira Dwiatmaja. Aku kok krungu jenengmu iki sumpek kupingku. Nggih, kados pundi? Rasane kok pengen tak goleke Bagor. Pak Wadhe Bagor golek mrica. Waduh. Menapa ingkang lepat saking asmanipun ingkang abdi jeryatanipun menika peparingipun tiyang sepuh kula. Ngendikanipun asma Kinarya Japa. Ora ngusik. Sapa jenenge? Nira Dwiatmaja. Kowe iki lenang kok jenengmu wedok banget. Kowe gegek ora kedawan jenengmu kedawan. Nggih, saged pun wastani Kimpul ngaten mawon. Oh iya. Oh iya. Oh, kowe sing tau WA bojoku kae to? Nggih. Tenan. Nggih, leres. Wah lah. Iblis. Layak to layak bojoku sedina ndingkleng nemeti HP wae. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun lumahe bering sih samudra pangaksami kula ngrumaosi lepat. Ora apa-apa. Apa dikira aku ora iso golek bojone nek bojoku mbok gawa. Waduh. Nek ngaten iki disumbanggake. Dengkule mlocot. Iki mung sak umpamane kok. Oh nggih. Aja tok pindho-pindho neh sing kaya ngoten kaya ngono kuwi. Mboten kula sampun tobat. Kula sampun kapok. Ngembet asmane Prabu Belgedwelbe kowe nggawa jenenge negara Nglasi Tengara nek pok orek-orek dhewe kaya ngono kuwi. Aku izin. Iki nyuwun pangapunten. Wis ora apa-apa, perkara sing wis kelakon ya wis ben kelakon lan aja ngasi ditok baleni meneh. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nganti aku kongkonan mate Bayu Kinara kok dhisik gawe grup ngrukyat. Waduh bolos siji kae. Rumangsaku kok saya suwe saya ora sedhi lho. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, sak ngapura. Ki gandeng dinaning pasewakan. Kabeh sapa wis sing duweni kaluputan kelawan panjenenganing sun tak ngapura. Mbok lupute iki gedene sepira karo negara mesti tak ngapura. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Nek rumangsaku kok jenengmu ki Mawa Sukerta.
Lajeng badhe dipun gantos sinten? Kowe tak ganti jeneng kowe ya. Nggih. Kowe tak ganti jeneng, kowe dadi Tumenggung Panigas Rikma. Waduh. Menika tegesipun menapa? Panigas ki tukang ngethok utawa tukang mapras. Nggih. Rikma kuwi rambut. Nggih. Mergo aku niteni kowe iki pendak-pendak tak jak lunga adoh sing kok golek ming tukang potong rambut. Iya. Iya, ngaten kisahe. Gelem ta kowe? Nggih, kula purun. Tak ganti kuwi jenengmu tak ganti kuwi gelem? Nggih, kula purun. Waton sedaya menika sae. Ora apa-apa. Wis kabeh wis padha diprayo gak kelungguhe. Saiki aku mung kari arep medhar sabda. Aku arep paring dawuh, aku ora arep paring piwulang. Mergo aku ki kudu guru. Mergo aku ki kudu drajating pendhita, aku iku kudu dosen. Nggih. Ning aku ki suwijining ratu sing kudu tansah ngayomi karo para kawula. Nggih. Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Belgedel badhe medhar sabda punapa sinuwun. Kepareng kula miji kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Jangga, nggih. Karep kula beda nek jangga kula ndak ketiban gong loro niku. Kula ganti jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Belgedel. Ya. Ha iki ngene Pate. Sepisan aku wis dangu karo kowe mau bab kepiye kahanane para kawula ngloji tengara sakwene panjenengan ingsun dadi ratu ning negara ngloji tengara. Ya jer nyatane nuwun sewu ora kok ateges aku ki nyombongke, ora kok ateges aku ki ngapik-apik awakku dhewe ning iki ngene. Merga saka donga lan nggonku mbudidaya golek kamukten ana ing praja ngloji tengara iki mau kabeh bisa kasembatan iso diwujudke. Mula teh anane aku nglumpukke kowe karo kawula-kawula liyane iki aku mung ngarep kepengin ndangu sartane aku mung ngarep kepengin nakokke apa to sing diperlokke dening kanane kawula sak negara ngloji tengara. Patih Bayu Kinara. Teh. Patih. Sanes patih bodho ngantukan. Ngagi wae mingkem lah ngomong. Teh. Patih Bayu Kinara. Teh, hei! Wah, kula ngimpi kecemplung jurang. Syukur mulane iki nek jak omongan ora, wah, ngapunten. Wah. Ngimpi ketemu wong wedok ayu. Lambemu ora are. Nggih, pripun? Kowe krungu sing tak omongke ora? Lho, panjenengan ngendika menapa? Lah, wis ngomong semono dawane kudu baleni. Nggih, pripun? Intine ngene, aku mung ngarep kepengin jabarke sepisan apa sing dadi pepinginane para kawula pengin tak sembadani. Kawula kepengin nganakke apa? Kawula kepengin duweni apa? Kabeh tak turutane, kabeh tak sembadanane. Nggih. Sing ping pindhone. Pripun? Jurune aku dadi ratu ya Nalendra. Ana ing negara ngloji tengara iki aku ngrumangsa ora jenjem, aku rumangsa ora tentrem. Lho. Perkawisipun perkarane ora kok merga lehku ancik-ancik lehku gayuh kamungten negara ngloji tengara iki sira ancik-ancik kesangsaraning liyan kuwi ora. Nggih. Ning aku ngrasake ora tentrem jroning penggalih Prabu Belgedel iki merga pancen ana bab suwijining perkara sing aku ngrumangsani kok iki ora srek, iki ora pantes nek gumelar ning jagat. Lha pripun? Coba to. Kepiye miturut
pemanggihmu nek ana sawijining negara karo kadange dhewe. Dadi Kakang Adi negarane loro. Nggih, kakangne ndek negara dhewe, nggih, adine ya ndek negara dhewe. Nggih. Negarane adine iki marep dijajah karo kakangne. Miturutmu piye? Wah! Lek kowe mboten nrimo. Ya sing sabar. Lho. Maksude pripun? Niku lak senes njeglongke kula niku to? Ora. Aku ora arep nakoki kowe eneng kethek karo bapakne, anake ditabrak. Bapakne nesu apa ora? Oh, kula nggih nesu. Ya sing sabar. Waduh. Kejeblong tenan aku wis sing sabar tenan to. Kowe ora trimo? Mboten. Nek umpamane negarane adine kuwi mau dijajah karo kakangne kowe ora trimo. Kula mboten trimo. Lah, mula kuwi gegayuhanku penjajahan di atas dunia iki mau kudu dihapus. Nggih, mergo ora cocok karo pri kamanungsan lan pri keadilan. Nggih, sartane maju obahing bangsa kowe mau didasari kanthi watak siji ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Sak teruse ngono kuwi. Nggih. Pripun? Kula tanggap. Ah. Ning ngapunten, kula niku malah nyepake buku IPS. Ora apa-apa. Wong jaman saiki IPS karo PKN dadi siji kok. Ngaten. Iya. Mula teh mesti kowe penasaran. Nggih. Sinten? Nomere pinten nomere? Nomere. Ayo mboten. Lho, sing tak maksud negara siji karo negara A karo B iki mau. Nggih. Pripun? Ya kuwi negara sing jajah negarane adine dhewe ora kejaba mung negara Ngastina. Sing dilungguhi dening Nalendra ya kuwi sing jeneng Prabu Duryudana. Nalendra kuwi gagah, pancen gedhe dhuwur pawakane candya bagus. Nggih. Sugih, nggih. Blegedu, nggih. Herbondo Bandu, nggih. Sugih Brono Picis, nggih. Seperapat jagat duweke Prabu Duryudana. Ora dhuwur-dhuwur nganti sasar susuramu aku. Nggih, pripun? Ning negara kuwi mau ayom, ning urung ayem. Negara kuwi mau ketok subur ning urung makmur. Nggih. Lajeng pripun? Mula niatku ning kene iki mung arep ngelingke karo Prabu Duryudana sak kawulane, sak Kurawa-Kurawane ben karo Pandhawa kuwi tansah gegeki marang pranatan Nalendra sing becik, Nalendra sing adil, aja ngasih ana dak-dakaning masulayan antarane Pandhawa lan Kurawa teh. Anjreng Kang Puspita rum. Hasilering samirana amre sekar kadung ngas kandhana mawe raras retnaning driya wah jan kula kok rumangsa ora trima gosek ki rung digongke oke ben ngawur ora entek dereng entek to urung wah jan wah kula kok rumajeng sanget
Kelan gegayuhan Paduka Gusti kula sangata Sinom Prabu Buwel Kedhuwel Beh. Coba gegayuhanku napa? Nun, gegayuhanku mau apa? Lah napa? Somong semono mbane. Coba aku kepengin, panjenengan kepengin nentremaken kawontenan negari Ngastina. Niku napa mboten? Nah, bagus. Malah luwih cetha, luwih ringkes sing mok tangkep saka ngendikaku. Nggih, ternyatane lehku omongan iki mau nggunakake sanepan-sanepan sing urung mesti saben wong paham lan iso tanggap kelawan sing tak aturke. Nggih. Kula akeni panjenengan niku pancen intelektual. Ya, intelek. Nggih niku. Kula akeni sinuwun. Ya. Lajeng ing sak mangke lampahipun badhe kados pundi? Anggenipun badhe tansah ngemotaken dumateng Nalendra ing Astina sak kawulanipun sak Kurawa-Kuramane. Lah iki ngene. Nek aku ngetok dhewe, aku njedel dhewe ning negara Ngastina ngelikke aku engko khotbah ning kono. Wahai kawula Ngastina. Wahai para sata Kurawa, kowe rasane kok ora trep. Nggih. Lah mula sejene aku ora pantes nek aku teko ning Ngastina terus aku wara-wara pidato khotbah. Aku ki Nalendra, ora ana kok Nalendra kok segampang kuwi arep nyambangi negara-negara liyane. Nggih, mula kowe tak timbali meneh iki sayekti kowe arep tak utus supayane kowe sawaning negara Ngastina, elekno kawula-kawula Ngastina. Jaken tumindak apik, jaken tumindak becik, jaken kantinen supayane tansah nengenake marang tumindak bebener lan ninggalake nyingkiri marang tumindak angkara budi candala, tumindak-tumindak maksiat kondho nglereni. Nggih. Tumindak-tumindak sing ora bener kon nglereni kabeh. Nggih. Banjur tumindak-tumindak becik kaya ta manembah marsaning Gusti, anut kapercayane dhewe-dhewe padha terapno ing negara Ngastina. Nuwun sewu, kula mengke dianggep ragah-ragah, kula mengke dianggep njajah negari Ngastina. Omonga Prabu Buwel Kedhuwel Beh. Nalendra Ngastina kon ngesoki bondo pira? Ben kelelep bondo. Nggih, mergo aku ngerti. Prinsipe Prabu Duryudana kae sing penting duwite. Niku tenan. Mula kowe mrana kowe takon sawaning negara Ngastina ki ora mung semata-mata kowe takon ngomongin Nalendra Ngastina Prabu Duryudana, kowe sak budalmu iki mengko kowe tak kanteni kreta kencana sing ngangkut Mas Mutiara Jamrut ngergeni berlian Mas Picus Rajabrana kabeh tak pisungsake marang Prabu Duryudana. Kuwi tak nggo nyogok supayane gelem tumindak apik lan gelem nglereni nggone duweni mantak angkara Bicandala. Nggih. Ning nek mengke Prabu Duryudana sak kawulane Ngastina lan Kuramane mboten kersa kula pernahke ya nek wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik Purbawasisa ning tanganmu. Mbok arep ngamuk sak karepmu, kowe ning kono arep nggusur Prabu Duryudana ya sak karepmu. Ngaten. Ya. Ning nek kowe ketemper yudane tak jaluk kowe baliya ning negara Nglaji Tengara matur karo panjenengan ingsun tak jonane dhewe tak ajangi dada lan ora tak tamengi gigir patih Bayukinara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbok marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Wardakara reka kiri-kiri Ronanggana magaya gelarira wang-wang Kula sampun tanggap lan kula sampun mangertos
lan kula pitados mateng menapa ingkang dados gayuhan matuku Gusti kula sangata Sira Prabu Sira Prabu Tondongson. Ya. Lajeng ingkang ndadosaken tandha wiraken sang beting manah kula. Benjang menapa anggen kula bidal. Ora sasuwe-suwe. Ora ketang. Sambung bocol intang kowe mangkat dina iki. Nggih. Ora sandadak nganggo nawara penantang perang nek pancen perlune kowe kepepet goleki kadigdayanmu, kowe ngamuk ning negara Ngasina. Wo nggih, ngesraken dawuh. Kemareng kula nyuwun pamit madal masilan. Kula badhe ngemotaken patung Nalindra negari Ngasina mewah kawula sak Kurawa-Kurawane. Ngati-ati aja kaya bocah cilik pangestuku ndayani ngetutke marang lakumu. Nggih, matur nuwun. Nyuwun pamit sinuwun. Ya. Ayo rene. Sore ning kabeh. Wonten pangandhuke ngadawu, wonten pangandhuke ngadawu. Ki mburimu jenenge sapa kowe? Niki. Ah, sing wernane kaya tela pendhem kuwi. Sedaya tela menika mesti dipun pendhem. Ha iya, sapa jenenge kuwi? Tumenggung to kuwi? Nggih, nggih Tumenggung. Ah. Sapa jenengmu Tumenggung? Nggih. Mobil Sudi mestani dateng kula. Kula ingkang abdi ing Katumenggungan pun Karsita sinuwun. Tumenggung Karsita nggih. Wo kowe Kakang Adi karo iki. Nggih, leres. Niki rayi kula. Oh la ya mula wajahe 11 12. Nggih. Mrene numpak apa? Sepeda. Mio. Mati pajek to? Nggih, mati pajek e. Ndak tak diomongke. Ya ben.
Aku wis ganti jeneng. Sapa? Tumenggung Panigasrikma. Oh ya apik. Napa kula nggih badhe dipun gantos nami kula? Rak, wis apik jenengmu. Oh nggih. Jenengmu wis apik. Nggih. Matur nuwun. Ah. Aku ning kene marep nakoni karo kowe. Panigasrikma, wonten dawuh. Kowe dadi nayaka iki kowe pengen apa? Waduh. Kula kok malah perkewuh. Wis rasa perkewuh, wis anggepen kaya negaramu dhewe. Oh nggih. Kula kepengin dados nalendra teng negari Ngloji Tengara. Dengkulmu kuwi. Angendikanipun kula dipun aturi nganggep kados dene negaranipun nggih kula kepengin lenggah dampar negari Ngloji Tengara. Iki senengane kok ora. Ku beri satu permintaan. Mboten 3. Ah, ya wis 3. Tak mene 3 panjalukmu tak kabulke. Oh nggih. Kula menika namung kepengin jawab kalian member JKT48. Piye? Kula menika pengen jawab kalian member JKT48. Ra mungkin liyane kuwi. Oh nggih. Menawi ngaten kula namung kepengin korupsi wonten ngalam donya menika ical. Piye? Kula namung kepengin korupsi wonten ngalam donya menika ical. Kowe arep rabi karo member JKT48 sing sapa jenenge? Sapa? Saiki tak takon. Lho. Mboten saged. Kowe arep rabi karo sapa tak takon? Waduh. Rumaos kula nek gegayuhan kula semanten kok gedhuwuren. Lah piye? Kula namung kepengin supados griya kula menika dipun bangun malih. Wah. Omahmu sing apik kowe njaluk dibangun meneh. Mboten. Kula menika sak menika bikak kios. Kowe dodolan nggih. Weh, apa sing tok dol? Mainan. Sing cewek ayu kula gratisi. Elek senianmu ki elek. Mboten. Menika namung kagem brand ambasador kemawon. Ya. Ukurane pira? 10 12 ya tak gaweke. Nggih. Kowe arep dodol dolanan mbuh saka penjuru donya ngendi wae tak sembadani. Nggih. Sing nyuple stok dolanan aku wae ya. Nggih, ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun sanget. Ha. Nggih, ngestaken dawuh. Ha. Kakangmu iki pengen apa? Niki. Kang. Oh. Pengen apa? Mboten. Kula mung kepengin supayane dagangan dolanan kula menika payu. Sing dodol adimu? Nggih. Sing pengen payu kowe? Nggih. Kula nggih namung nderek kalian usahanipun adi kula. Ya, kelakon. Nggih. Kowe gampang, kowe mung cukup nglakoni siji perkara. Napa niku? Kowe wiritan ping 3013 eneng ngarep sing dienggo dodolan anakmu. Nggih. Adimu. Nggih. Wektune jam 1 wengi. Oh nggih. Deloken sesuk-esuk. Nggih. Waton leh kowe apa? Lehmu wiritan ning ngarep kiosmu. Kowe aja ngasih tokomu tutup sedina sewengi kudu 24 jam. Sakploke kowe nglakoni wiritan, kowe ndonga ben dagangane anakmu laris kabeh ora ana apa-apa. Nggih. Deloken, bar kuwi deloken, esuke deloken. Nggih. Gusis dolanane anakmu. Lho, lha pripun? Dirampok wong. Panjenengan mekosanipun wis pokoke dongane kuwi. Nggih, ngesraken dawuh matur nuwun. Ha. Tumenggung wonten dawuh. Ha iki gandeng mau budale si Patih Bayu Kinara kae kudu diamping-ampingi mundhak mengko ndadekke perkara Wadyabala jim setan mriprayangan ilu-ilu Banaspati angklek-angklek balung atandak budalna kabeh. Oh nggih, ngesraken dawuh. Nyuwun pamit matur pasilan.
Ah, sak banjure kuwi dawana supayane nggone budal ing negara Ngasina ngampingi kelawan lakune Patih Bayu Kinara supayane laku dedemitan teges ora ketok. Oh nggih. Sak banjure kuwi budalna kabeh. Nggih, kok bulan bali to. Wis budalna intine budalna. Oh nggih. Karsita wonten dawuh. Budal kang padha sebo gandeng kabeh wis purna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Jeneng Senadya kundur kedaton. Nggih, ngestakaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Ah, kanthi Sang Hyang Surya nggo madhangi lakumu Karsita lan kowe Nira Dwiatmaja. Oh